Yo, sarapan dina kian mah karo iki bae ki. Sarapan kayak wong endi bae. Sohor memolok. Wis karo kian bae. Apa kan arane? Ngarane kan jere singkong. Wis singkong. Apa ge bahasa? Dangder. Dangder mah Sunda ge. Jaseng. Tuh, lu dangder apane? Dangder kon jere kita mah bahasa Sunda, oh Pandeglang dangder ngaranna. Ning laning Pandeglang kan. Ning kene mah dangder. Apa? Biasanya kan sekian mah ora usah ngegugulali segala, cuma dibalangaken be jadi. Iya bener. Kan ana lagu nih kan gua sing apa kan? Apa aja? Bukan lautan je kan kan tongkat dan kayu je kan jadi mencongok kan kan konon ya. Maksudnya kian konon kok. Disebae wong kono mah. Jadi neng Indonesia mah apa bae jadi sebenarnya mah. Tinggal klemen uang-uang sing bisa ngejaga ya kan. Kayak kini-kini ning ning Banten kan ya. Weh Banten pun bagus kan ikan. Amun bisa ngejagane aduh tolong urip kon nih. Iya ra? Bener bener. Iya. Kayak singkong pun wong Sunda mah di dangdut pun. Wong Sunda mah digawe apa aja sing sing digantung-gantung kan. Oh, iki arane apa arane? Peyempuan. Oh iya bener. Peyem. Nah, kon ke hasil fermentasi tetep bae di. Tapi ning Banten ning Serang mah ora gawe ya? Ane, cuman kan mungkin apa ya kayak kenen bae lah, ora ado-ado. Anu oncom Serang, anu oncom Bandung kan ya. Namun oncom Serang mah, ikin mereka ngomong oncom sedenget ya, guna peribata apa peribaratan baik konku. Namun oncom Serang mah kan fermentasinya sing ampas tahu. Namun ning Bandung mah sing iki sing apa arane? Kacangi kan bener. Rada padet kan kok. Nah, ada baik karek ieu. Namun ning Serang kan digawene wakehe kan apa je sing misro kan, combro, iya. Terus apa sing ketimus, iya, aduh, pakai gula abang kan, iya, aduh, iya. Iya. Jadi lake cerita tape nih Serang. Iya bener, langke, nah, iya. Memang ciri lama, lah sebenarnya ge sekarang nih misro, combro ge dudu sing Serang kan ada singkatan nih kun, iya. Misro, amis di jero, kan kono, combro, oncom di jero, konon. Masih mending ketimus, arane ketimus. Mbok artinya apa ketimus kun? Yang pasti mah si dangderkin diolah, ya kan diparut dipit, dienggo uyah, ditambahi kar gula abang, dikukus. Jadi ngukusnya kan kayak iki, kayak apa arane? Kayak buras kan kok, tapi kan melonjong, rada lonjong kan kok. Iya, ngomong-ngomong lapar tak apa kita? Ngelih, kayak ini mah ya. Iya. Emang mau sing kersa apa memberanikan kersa apa? Kok kalau sing wong gelidek. Wong ngomong gampang be gampang. Iya. Iya, ngomong ngelih apa ya. Baru kita lagi ngelih. Iya. Ndak ibe sekian dheweke. Petawak doang. Terus sekian sing dheweke sing ngedelengaken ya. Petawak anggun. Iya bener. Jadi konon kok sebenarnya mending ya ning Serang ning Banten kan wis wakeh lah. Mangsa masalah pepanganan ya kan. Terus apa budaya segala macam bahasa. Ya intinya maning-maning kan kembali maning ya. Bahwasane kita kan sing kudu tetap menjaga dan melestarikan. Benar, benar. Namun langsung menjaga dan melestarikan engkone kan punah lagi. Bener. Siapa maning amur maning. Iya. Aja terlalu berharap wake nih wong lian. Iya, sing apa sing bisa kita lakukan. Bener, sepanjang kon positif. Betul. Demen gitu kan. Sumpah bangun badan otak ciplok. Sumeh. Sumeh kesane ciplok mare bang jenggotan gitu. Ih geli. Ini konon Bang, tapi jadi apa ya? Sebenarnya pakai yang Banten kan yang memang durung terekspos. Tapi memang diekspos juga aja sing terlalu sing mistis-mistis lah. Karena bekatnya mau kan salah dalan kone kan. Bener. Mau kan nyungsep kone naudzubillah min dzalik ya kan ya. Mau kan kita mah cuma ngerungkan luarannya doang, jeroannya medurung wer. Ora apa-apa mending kene ane apa petilasan apa-apa ora apa-apa ngarane kan sekedar weruh doang. Tapi aja sampai mendalami bukan Namun bener kita weruh ilmu nih ya. Namun sing weruh ilmu nih kan. Iya, iki sing bener. Nah, kono. Ya. Kita demen abang sing ngomong konon ya. Konon ya. Iya. Ah, boleh cipok lah. Jadi kan tempat ini di kan Mang Devi. Tiang-tiang ning Banten lama. Masjid Agung zaman Kesultanan. Tahun pire kan? Tahunnya mah ora pas yang kita mau uduang sejarawan. Oh, konon ya. Nah, ora lah karena ilok ngebaca buku kok diwiyak buku nih kok. Saya kira mah urusannya bukan salah dua. Oh, iya, mendingan ngomong sing pokoknya seru hebe ya. Bae lah. Lah mungkin apa kan tempat apa kan? Namun buri kan masjid ya, Masjid Agung Banten. Nah mungkin apa kan? Semeru Mang Devi. Suruh kita makin keraton. Nah, keraton. Keraton Surosoan. Tapi ini kian kan jere mejerek. Iya, iya. Ana telung tahapan pegawaian. Mau nih keraton. Terus setelah Sultan Haji Merene jadi sultan. Iya. Nah, jadi digawe benteng karo Belanda. Karo Belanda. Fungsinya apa kok digawe benteng? Untuk menjaga bukan ana serangan-serangan sing luar. Karena Sultan Haji kan ora sepahaman karo Sultan Tirtayasa. Oh, kono. Makanya dibele karo Belanda. Oh, Belanda ya? Belanda. Belanda. Sosok meh kon yo. Sulah sumek lah ngecerita kono panganan bae. Iya, kan guna weruh bahwasannya kan kita lagi neng diki kan konon kok. Bokat iki kan makane neng emalen konon. Barang wis dineke oh iya bener kita neng kene. Balik maneng neng panganan ki arane ken dangder apa kulub ya. Nah, sing saiki kita nakon. Ari dangder kun zaman Kesultanan ana ra ya? Embu ya, namun kita ora weruh. Kayane mungkin ane karena kan ya kita kira duduk ahli pertanian atau perkebunan ya. Kayane mah pasti aneh karena kan apa ya wit-witan sing jere Mang Devi kan, ya kan dibuang bius jadi kan konon kok. Mungkin. Tapi pasti amun zaman Kesultanan aneh, pasti ana produk-produk zaman Kesultanan sing sampai saiki aneh. Oh, sing iya. Singkong apa coba? Apa ya ora Kayak mau kan ngomong apa? Apa? Combro. Sudu, combro. Apa? Sing pakai daun kan. Oh, iki apa rani kan? Ketimus. Ketimus. Nah, ketimus coba dideleng. Amun ketimus kan panganan zaman kapan? Kapan? Oh. Zaman Kesultanan udu. Oh, kono. Berarti namun zaman Kesultanan berarti kan bisa teridentifikasi bahwasane dan reken wis ane. Wis ane. Dan pengolahan itu wis ane ning zaman Kesultanan. Kono nih, oh kayak rabek segala macem kan sing kan rabek kan wis jere iki panganan sultan. Yeah. Walaupun sebenarnya mah dorong pasti sultan sape. Yeah. Tahun pire. Sing pasti mah wis suwe lah konon ya. Sing pasti mah suwe panganan rabek kon. Kayak pada baik kayak iki panganan apa kan sing bulan puasa rame kan kok. Apa kok? Sing Mang Mad kok, Mang Mad. Oh, apa uduk teh apa? Uduk-uduk. Apa? Apa oh, kan? Ketan bintil. Ketan bintul. Ketan bintil. Bintul. Ketan bintul itu kan jerehnya mah zaman Kesultanan. Tapi tahun pire Sultan sape. Ora ya? Tahun pire lah kesimur. Oh, iya. Masih masih jere-jere. Berarti kudu takoni maning ya. Iya. Apakah si apa mau ketimus kan memang mau nih berasal dari zaman Kesultanan, Bu Sultan sape. Apakah memang timbulnya tuh setelah peperangan zaman 45 mungkin ya. Karena kan jadi sing kayak koron-koron kan memang wakeh panganan-panganan sing ya kayak sing dangder sing apa di dipangan guna tentara kan, guna bekal lah konon. Jadi kudu memang kudu di dipelajari. Diwiyak mana nih bukune. Jadi aja jerek-jerek tapi kita nih ora yakin. Betul. Kudu yakin. Tapi memang namun sing arane dangder kian, sing kita cilik melik ya. Ngedeleng wong tuh ke pasti nemen ngopi, bature karek kieu. Iya. Bature karek kieu. Amun ora digoreng, amun ora dikukus. Dikulup kono. Iya. Nah, terus biasane mah ana maning. Apa? Di apa kan kare kelapa. Kelapa bisa. Gula jawa. Gula jawa sing dicairakan bisa konon. Jadi macam-macam. Arane apa, Pak? Bukan arane, anak arane kon. Iya, pasti. Anak arane, tapi kita weruh. Tapi kita weruh. Namun kita sing weruh kon ya, wong ning Serang sing dikelapani, sing di gula Jawa, di gula aren ya. Tapi kare ketan ireng. Ora arane apa? Au-au gun. Dudu, blibar aran. Oh, tempe kan urut gitu. Blibar. Jadi blibar kan ketan ireng dikukus, dineki. Beras kan maksudnya? Iya, ketan ireng. Iya, kan dikukus kok jadi ketan kan ya. Diawuri karo kelapa, terus nggo kince. Arane blibar. Pokoknya salah takoni wa karo wong-wong tuh. Ane ge sing kita weruh mah iki kan. Amun sing mengkono mah apa karane? Si lupis. Lupis kan beda maning kan makan karo iki karo godhong. Iya, karo godhong tapi digari kince pada bae. Iya, tapi kelapa. Tapi kan mah cuman dikukus doang kan mah. Konon arane blibar. Blibar. Iya. Udah pelibar ya? Ora kon mah pelinyar. Jadi intinya mah konon Bang, apa Mang Depi sebenarnya kan pakai ya. Panganan-panganan sing tradisional sing seiki masih eksis lah. Cuman sayang tidak di aparannya tidak dieksploitasi ya. Dalam arti tidak dikembangkan atau apa ya, atau mungkin ane cuman jarang. Jadi selain budaya bahasa juga panganan ge kudu memang di ngejumbul. Soalnya nyokot ilat. Jare wong Banten. Wong Banten. Nyokot ilat. Konon ya. Baleng gitu mah. Jadi ngomong apa gitu kemarin. Jadi tetap kudu dilestarikan gitu. Jadi enggak uang-uang sing sing akan merojol istilahnya atau generasi Z, generasi A itu perlu jadi bahwasane mungkin anak panganan asale sing jadi emang Depi kan dibuang dulu ke apa bisa jadi kalau maning ditandur kan, ditandur, dirawat, dipelihara, jadi bagus hasil. Lebih bagus ketimbang memang namun dibuang tetap jadi, cuman hasilnya tidak maksimal kan. Ngomong-ngomong, wis panas kayaknya. Oh iya. Udah subuh maning. Udah bubar. Tapi wis aman kan, weteng aman ya. Aman semet. Semet. Cuman jatuh ben gunung. Tetap dulu sor dulu. Konon ya. Iya. Wis kan mun konon mah gelar tempat maning, ngobrol apa maning. Iya, benar. Pokoknya aja sampai mati. Benar. Bahasa Jaseng. Benar. Iya, amun kita mati bahasa Jaseng wis lah ke maning. Ragat. Engko nek lu gua maning. Walenge ya. Yuk, yuk, yuk.